Monggo kawula mundhak. Jik katerakan sudah malih ya, kepada panjenengan Bapak Dapina Sebu Dapina Widrawatan Gendong Dalu Sugeng Bersan lan Lestri Mas Supriyono Jeruan piye rajangane payuta durung mosok wis rajang sing ngene iki levok Pak Andika Secang mbek dalem asik sebenarnya Bapak Andika wonten dalem Secang kapan Secang nanggap gem tekan Jumat tanggal 8 bulan 8 Dian Sanana Dian jogeto tak ketibungi tenan blak-blak keplak grup violin jogeto tagongane geng iya ngono kok nunggu ndang sing joget diselentemi kok kena menggelek kacang bawang ateng gelek bojomu tengok mulai cerita tengah wengi ati jagat rino What
sepure kene nangis cae preyu tak sebetane wong sing tak tresnani tega ninggalake aku mas ya dik suwung wedron ning uripku yen ra ono sliramu cacake angin tansah dudut kalbu rasa kang nampet kewilar dudukku lewat tembang kangen moga bisa dadi tombok kangen iki nandang uyung rena bengi liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu no wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang wis gak sayang-sayangan tresnaku mring sliramu no gak sayangno ora bisa ilang tapi bohong tenan apa lali apa mereka wis duwe ganti yo jejek